Gumelar wayang kulit saking penyanipun Koko dalam cahya kutati kanthi lakon bangun pura kencana. Bangun pura kencana. Nggih. Oke, gaya bebas. Monggo gaya bebas. Iya, belum bener kalau bisa. Nah, sebelah. Sabar. Sabar dari ini. Laki-laki, derek bener. Nah. Error. Sambut. Alhamdulillah. Sama wis, monggo. Sakit. Ribut? Oh, masih ada lagi. Iya. Masih ada lagi tiga. Iya. Pas kayak bebas 1, 2. Terima kasih. Ini semoga dinamakan. Salah satu penyerahan tokoh wayang saking panjenenganipun Bapak Kepala Desa katut dumateng panjenenganipun di dalam cahya kutati. Minangka pratandha kawiwitan pagelaran wayang kulit dalu atas wonten ing dalu menika. Kita tahun dengan Yo
jimbak nirung kapro boresani moro bengan sahanane sampeyan kanang sing kasih marek buka yoiku kakeanipun sore kaki puji pikir kidung suci nyang mantra rahayu medya saking sang Hyapa ipak ingkang aning gumurgas maning Gusti Wrewana pasuk ingkang lagya mangesti darmaning kabudayan rahayu minangka bentukaning kandha kawis tinggal ana desa Banjardawa papane Jembar Sarwa Bawira wonten desa Silung Bandung saben lurung primengga dilating dadi asri wanguning ratri kawis tinggal jajar badanannya Wisma Jembar Mangkulat minggu indah kang sekar Pekarangan kebon Kinagre Danon naratas benelah wenganing gapura sinerat piwulan mulat sarira Hamrasawani dasare tanem tuwuh ingkang mawarni-warni karang itri tumpang sari ambit mangkara dadi windah edi lan peni sumbering toya bening ingkang gumrining lili ing kali Malindar kinarya ngelepi pasabinan
ora mung ing desa kono nanging malimbar nganti desa kiwa tenene. Grojogan Pancur ingkang tinalang pring kinarya sesuci dhewe tumraping para kawula ingkang manembah marang Gusti kang Maha Suci. Prabu sekawan injang umandang sunduling sawang mijil saking sono sembahyang angajak pring para kawula sujud pring Gusti kang Maha Wetenang. Dupi srengenge wis medul ing jagat wetan. Para among tan samya tumuju mring pasabinan lan pategalan hangulah bumi ngarap siti pari jagungan yen ijo royo-royo. Wancine panen para kawula kawis tingal bagya mulya jigra ngunjukaken rasa syukur marang pangeran kanthi nindakake adat lan budaya sedekah bumi. Bersih desa saya ngrembaka pratanggane lamangka ing kawula kono guyub rukun urip makmur kerta lan raharja. Nadyan to namung dumados saking rong dukuh parandene sembodo ngawontenaken tasakuran ing papan kang gawira. Labet sayuk saeka kapti manunggal tetunggalan kabeh rumangsa bandar dene satemah saben umum gelem urunan 100.000. Pramila Ki Semar Badralaya anane amung mili sarta mangestuni dhumateng sedyane para kawula ingkang remen dhumateng kabudayan sing nyuwun gelaring budaya yekti para kawula parandene yektine lurahe wong melu watone liyane kabeh do gremulman. Ayo-ayo ten-ten jeneng permanen awet pinter iki Lurah Badralaya kang wis rambah kaping pindho den pilih dening para kawula. Dengan putra topik nggih Lurah Gareng Petro Iwah Ki Bagong printun dalu tansah semanding kedadak Patung prapane satriya para putra-putra Pandhawa mijil saking kahyangan Arga Dauna inggih Bambang Sanghyat Majane Raden Arjuna. Dalan kantun putra Indradipati Atmajane Raden Werkudara kang kasih Raden Antasena. Mangkono Kyai Semar Sidramanan Brama rawuhnya sang Bendara kekalih. nang karang
Lurah Semar sak pranaane mulat kebon kedalan aren-aren sami ngunduh arupala sinden sasendonan sarwi joget genti genti ana desa Pak Lurah nyontoni nindakake kewajiban desa carek ngati penulise Mbah Bayan perintah dawuh njur Mbah Mudin munta wong mati Joko Boyo mrehaman Joko Tirta iku andung banyu kang marata kami tuwa pangayom Sangya Pradase RT RW Dandang gula napa niki wau Pak Dandang gula desa berkah tanpa beda kaya desaku kene iki Dandang iku dangan gula ki legi tegese anggonku mudan lan nyuwun marang kurbane Mbang Agung muga-muga ing desa kene wiwit saka perangkat nganti masyarakat kabeh angkuh berkah saka Gusti Allah aja nganti dadi desa sing bubrah wonten dandang gulane kene desa bubrah bayang nyambi lantik Joko Boyo dekemi mbok rondo tarik lagi penulise Mbah Mudin Langgar Datu Pak Carik ngedekke korupsi RT RW mainan kami tuwon dukun yaine sapa pelacuran mbok nyaine kok malah nganake dhuwit Gusti nyuwun
pura kula mboten nyemoni sinten-sinten mboten kritik sinten-sinten lahir batin kula mboten kritik sinten-sinten ewadene kok nglakoni berarti atine pripodhe nggih napa mboten lur kowe iki ditimbali rene lagi pisan bae kok wis muni sing ora-ora kaya tegemen kowe muni kaya ngono kuwi kok kirang ndoro ki matur nuwun karo panitia kok malah ditegel-tegeli ucap sing kaya ngono landhep kowe kaya ngono tegel ra tegel ya tetep tegel yen nganti piyai kene kok njogelo karo sampean piye yen gelo nyatane sesuk-esuk aku wis mulih ketemu paling ya taun ngarep sih kan jebul ngene sing tak anti-anti apa ngene lha wis anggene pinarak ingkang payo sampun kula tampi anggadosaken santosaning lair batos tanpa beda kelawan Antasena Semar wilujeng iskala niring sambika langgonku prapta tansah sinampuraning kamulyan dipayungi kelawan kabagyan
ora liwat salamku katur marang Kyai Semar Badranaya. Inggih Ndorata Sena sampun kula tampi mugi andadosaken tentreming desa kula mriki. Janur gunung kadengaren. Ing atasipun paduka kekalih menika satriyane bangsa, pitatane para umat, mustikaning para satriya parandene kok kersa kraya-raya rawuh wonten ing rompok kula mriki. Syukur bagi menawi anggenipun rawuh wonten ing Karangkadempel mriki namung mertinju sarta tilik dumateng kawontenanipun kula Semar lan anak kula tiga Gareng Petruk Bagong. Dewa semanten menawi wonten bab wigati ing badhe kababar bebasan nyidang rujak ing Cempaluk cumengen kula daya-daya kepengin urip jatining gati. Kyai Semar bener kang dadi pangandikamu pancen sepisan. Anggonku smakane Karangkadempel ngendhake dawuh utusane Gusti ingkang pungkasan ingkang surasane. Sok-soko menungso sing gelem nyambung paseduluran, nyambung kekadangan, ing kono bakal dijembarke rezekine lan uga diparingi panjang yuswane, dawane umur kebaka ing reh barokah. Dene kang angka 2 Kyai Semar. Gandhengan kelawan wisanggem niki ngrumangsane lamun to dadi putra Pandhawa. Dadi satriyane bangsa ing negara Ngamarta kene sing tegese rakyatan sapura pirane duwe tanggung jawab abot tumrap baner bajen butet bening mulya rekasane para kawula sak negara Indraprasta. Mongko wis cetha pratira lamun Ripalungguhan iki semune negara Ngamarta nembe ketaman pagebluk larang sandang kelawan pangan para kawula pating jerit rereyongan malah kepara gandeng panguripane wong Ngamarta sapirangan saka anggene padha tetanen anggene garung luku garap sawah lan uga nandur ning pategalan. Ripalungguhan iki kahanane para among tani iki banget lenrenyuake, banget lemesakake. Banyune kuwi angel, engko yen wis kakon dadi tanduran tenan, tandurane mesti dipangan karo ama. Satemah para kawula gagal anggene panen. Niku teng pundi? Saperangan gedhe negara Ngamarta desa ngadesa kaya ngono kuwi larang sandang lawan pangan larang banyu tur akeh ama ning benten kaliyan Karangkadempel nggen kula mriki lho Gus ampun dikedyah-uyah yen liyane desa kula mriki do larang sandang pangan larang banyu yen mriki menika banyune malah turah-turah malah saged ugi malimbar nganti desa kiwa tengen mriki kabeh entuk banyu ing mriki meh sak kecamatan jagake banyu ing Karangkadempel. Uripe para kawula racake mulya nadyan teng mriki menika hawane adem hawa sing adem kala wau mahanane tentreme ati ademe pikir mula le mikir tiyang mriki niku semeleh tur ora kami bandanen rumangsa urip ana alam donya urip ana desa gandeng desa kuwi duwe adat duwe tradisi Watot desane kok duwe gawe, desane kok duwe hajatan. Mesti para kawula iki moh mandeg, moh leren, moh mangku tangan. Sak propirane ya kudu melu duwe gawe. Nuwun sewu, niku desa Prawis ireng mriki. Manggejah, manggoleki. Tiyang syukuran desa niku racake liurane pira to? Mung 20.000 mung gawe 30.000 ning teng mriki niki saben wungu iki 100.000. Muga-muga sing do iuran dunungan semono kae rezekine tambah kathah melimpah ruah kebak berkah. Mergo wong mriki ora wedi miskin, ora wedi melarat, ora kami bandanen. Lha mikir ki enteng. Saiki dhuwit kelangan 100 aku percaya iki kok bari balike 100 juta. Niku. Jadi
kudu duwe kapitayan sing jenenge wong Donodiyah, wong ngamal, wong sedekah niku ora bakal lokak ning parandene saya kebak ora mutah parandene tambah mangkitene mawon. Tahun niki gelem gelar budaya kaya ngeten niki. Tahun ngarep wayangan melih, kowe urungan ben wong 500 niki mangke. Masyarakat si Joljo. Asir meja pangkase moto. Kampes ireng bidol karo desa liya-liyane kuwi aku ora maido mergo pancen pinter lan wasise Kiai Semarang yen nata desa. Sing pinter niku sapa? Ta kula niki mboten pinter. Sing pinter ya kabeh para kawula niki. Wong desa utawa perangkat niku teng mriki mung manut piye karepe para kawula. Ngoten niku. Ning kawulane ya sembodo, upamane duwe usul ngeten-ngeten iki kawula ya gelem kurban. Lah niku apike teng mriku niku dadi kawula dadi rakyat, aja mung iso nyacat karo maido karo pejabat desa. Yen wani usul ya kudu wani rakyat tenan niku sing apik teng mriki. Yo. Kula kang mangkon ngono sewu. Yen sak liyane Karang Kadempel, sak liyane Klampis Ireng isih akeh desa-desa sing uripe para kawulane padha rekoso. Kaya sing ndak aturake ngarep mau, larang sandang lawan pangan. Panene mesti gagal mergo tansah dipangan karo ombo. Gandeng panjenenganmu iki Kyai Sepuh, Kyai Semar. Panjenenganmu iki wong tuwa sing kudu kena tinuwa lan tinuwi-tuwi, wong tuwa sing kena kanggo paugeran, wong tuwa sing kena kanggo gundelan. Kula rakyat tanggung seklimah para gati paringa dawuh ngamarta tek kaya ngene iki sebabe apa lan seranane desa-desa liyane Klampis Ireng ben kaya Klampis Ireng iki carane piye. Nuwun sewu nggih. Kula tak nderek matur klungsu-klungsu Semar tak melu Dunadyanto ucem-ucem diraupi kula tak melu usul. Menapa sebabipun saperangan ageng negari Ngamarta niku ripaluhan samangke ketaman pagebluk ketaman prihatin. Wong desa uripe padha rekoso merga larange pangan kala wau. Merga samangke wong Ngamarta niku akeh-akehe do lali karo jati dirine.
do lali karo adate, do lali karo budayane. Lah niku mongko sampun cetha pangeran maringaken kanugrahan wujude bumi lajeng dipun tanduri mbuh marita jagung apa tela menapa kemawon niku sing nyatane tanduran kala wau saged murakapi tumrape gesange menungsa ning menungsa sok-sok lali ngaturke syukur ngaturke panuwun marang Gusti merga saka nikmate bumi. Yen cara mbah-mbahmu mbiyen saben-saben bubar panen niku mesti ngawontenaken sedekah bumi, ngawontenaken menerti dusun, ngawontenaken sing diarani bersih desa. Niku hajate wong sak desa. Ning sakmangke sampun langka lho. Sampun langka para kawula sing gelem nyukuri kanikmatane Gusti ku sampun langka. Lah niku mongko leluhur kina rumiyin sampun paring conto yen kowe nyukuri kanikmatane Gusti secara agama ya dituntunake ya secara agama ugi dipun tuntunaken ning secara budaya ugi sampun dipun paringi conto. Agama niku napa to? Agama niku pranatan saking Gusti ingkang tinulis wonten ing Weda Suci minangka tuntunane kajiban supaya menungsa dipun paringi tentrem lahir batin, keselamatan donya tekan akhir. Niku agama. Budaya niku angen-angen sing ambabar marang kaendahan lan katentreman. Jane agama kali budaya niku cara mlaku padha. Yen agama niku sikil tengen, budaya niku sikil kiwa. Ning racake sakmenika tiyang mlaku niku malah dumpuh. Enek sing mlaku sikil kiwa tok, enek uga sing mlaku niku tengen tok, enek uga sikil tengen karo kiwa malah ditabrak ning niku enten. Sing marai kisruh, marai wong kelapa kejungkel mergo kiwa karo tengen, agama karo budaya ditabrake. Aja bersih desa, ndak marai musyrik. Aja nganake sajen, ndak marai sirik. Aja ditepang. Nyajeni dumit. Sakniki monggo kok dinalar, jamane semaju kaya ngeten niku. Kok iso sajen nyajeni dumit iki tegese piye? Kula tak takon. Dumit pundi sing doyan kali gedang raja iki dumit pundi? Niku sing doyan iki bangsane danyang. Danyang niku enten danyang katon kali mboten katon. Lah sing doyan gedang niku danyang katon. Danyang iki sapa to? Sing donyang. Ya wong sing lenggah sak lapangan iki danyange wates mriki ngoten. Ngono ya. Iki ora ana sing nemenaken. Nah, nuwun sewu. Sajen. Sok-sok lak wonten dipun tayangaken wonten ing layar kaca. Ana wong sing ngelek-ngelek sajen, ana wong sing wani mbuang sajen, ana wong sing wani ngendhang sajen. Mergo niku mboten ngerti maknane sajen niku napa. Sajen niku penyajian niku unjuk rasa, unjuk rasane sapa? Unjuk rasane menungsa kalian Gusti ingkang nyipta jagat, ingkang peparing wujudipun kanugrahan kala gumandul, kala kasimpar, kala wijo, kala kapendhem lan liya-liyane niku dilumpukke dadi siji lajeng ngaturke panuwun kaliyan Gusti kanthi ucapan Duh Gusti kula ngaturaken panuwun menika sedaya peparing paduka ing nyatanipun murakapi tumrape gesang kawula. Ngono iki wong syukuran kaya ngono wong matur nuwun karo Gusti sediarani elek itu tegese piye? Yen buceng ngono iki ya ana karepe, Pak. Ya ana. Buceng iki tegese nyebuta sing kenceng. Nyebut karo sapa? Gusti ingkang nyipta jagat kanthi cara budi zikir lan uga nindakake wiritan kuwi buceng. Yen buceng tumes kae piye, Pak? Aku ngerti kuwi. Apa? Mlebune kenceng metune lemes. Ya kok ngomong pisan lan elek. Lho, aku iki benane Bapak Semar lho. Sing dikandhani Bapak Semar iki bener. Malah sosokan sing kedawa-dawa. Aja bersih desa, aja nambah wayang. Wayang iki musyrik, wayang iki haram. Lho, sejatine haram karo ora lek gumantung niyate sing mresani wayang.
Ya toh. Heeh, ngono kuwi. Lek nonton wayang niate gatekke lakon, gatekke wejangan, gatekke cerita, gatekke gending. Insyaallah ora ana harame, ora ana dosane. Sing marai dosa nonton wayang niate kleru, ora gatekke cerita nek butuhe mentelengi sinden. Sing rene butuhe nyawang sinden wonge teko. Enten. Lan sak lapangan. Nek nyawang sinden apa ya dosa? Urung karuan dosa lho, Tru. Yen nyawang sinden dibarengi karo rasa syukur. Ya Allah, menika paduka nyiptakaken wujudipun waranggone kesuwiste ing warni ing swantenipun sae-sae. Ya Allah, ngrengo endang Gusti sedalu menika. Lek dibarengi rasa syukur, ora ana harame. Tur nyawang sinden pun sewu ya. Survei membuktikan awake dhewe rasa munafik, awake dhewe rasa suci-suci. Mbuh sala, mbuh Ponorogo, mbuh Jaten, mbuh Wates kene pisan. Wong lanang mbuh enom, mbuh tuwa, nyawang sinden nek nganti ora tertarik wajib dipresakne. Pengumuman iki. Wong lanang ora tuwa, ora enom, nyawang sinden ayu nek ora tertarik wajib dipresak. Ning ya kuwi dibarengi karo gedene rasa syukur ngono kuwi. Ah. Kula lajengaken anggen kula matur. Jenengan prisa napa mboten bilih simbole kesuburan? Dewi Sri sampun uncak saking negari Ngamarta pun prisa derek. Ngomong iki padha